Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsaku. Nah, kali ini Mbak Isma turu sak siran. Nang resik-resik yo. Bar resik-resik kamar tengah koe. Wis tak tatoni kabeh kena tinggu. Jadi nek awan-awan iso turu kono, nek tamu biring tak resiki wis resik. Wis dadi iki kan larane tak buat ning guri wis dimang wis tak ler. Jadi wis kena panas mumpung iki wis adem ayo dan diobong kok selak udan selak sore pemirsa. Delokno. Mumpung mak yone sawah mbek ngobong larane. Wis mening. Nek tinggu tempat tidur. Wis resik. Barang-barangane tak pindahi kabeh tak tatani kae. Kuwi gombal golap tak kek ning sak wis perabotan apa-apa wis tak resiki gas ki ape obong-obong ning guritan tak lebih sik soalnya mak ning sawah ki mendung lho, mendunge poteng kalau dilungkas udan ki mah digugah mak kondang resik-resik. Gombal wereng tak entasi kok wis diobong sing kene mau arek ngresiki ngobong sing guri tok. Ngobong guritan. Oh wis gak sanggup sapu guys, wis ditoto mae ning kono arek nyulet. Kalau ning kono. Nek bayem apik-apik iki dirambani nggo klamenir sesuk. Ini lemahe wong dadi tak suwek.
panas cik karuan tambah ngobong geger mendung panas neh guys malah ramban ya semangki ternyata wis disaponi mae karek ngobong kok setelah udan malah untuk bayam api-api sesuk kalau menir kates iki bayam rojo guys di kewek keripik bayam yo enak menir yo enak ijo aku turu digugah duh panas cik karuan Mesti apa jenenge satu ternyata masakku mau mae gugah aku karena apa dan apa piye sampai gelarapan aku turu sak siutan wae kesel kan juga resik-resik bisa orang lereni barat musiki omah turu sak siang nek disulut lak udan langsung tangi gregah karek nyetok wis dikelumpukno tiba wis ngene mak ini sawah urung udan tetep panas neh udan gombale serone urung garing serone wis garing enak apa nek ngantuk aku ijik ngantuk rasane mama resik kamar iki ora tak konten guys tapi gagi-gagi soalnya kecuali nek enek sing nyutingno pemirsa dijagrakno ewok tak dikek endi wong kamare ngono ke ombo dadine yo langsung tak resiki ngono ae sebenarnya saiki wis resik nek tinggal anek pengen turu kono iki malah aman nek supaya apa jenenge udane yo gak nampuk guys malah aman gak kerocok ngono kabeh mae kan mulai ya tidak cincin-cincin masih sawang sih atau kamar terus esuk nonton dinding ngono apale wong sido soalnya cek metu udane cek urusan yo wis ngono pemirsa ambek ngono kayak ning awan-awan rasane nah spontan sakal digugah kene wong nek iki sepi padha turu padha istirahat ora nek wong dolan-dolan kayak enek guys panas koyo ngene kok dolan panas campur mendung campur mbah nek sore iki udan ae ana randu sambat kene udan tambure do mati aku nih telepon pelah apa ya guys ini nek wis ngene iki mau dene kok sopo dolaran mau peri mantuk yo si peri terus njaluk ndok masakno resik-resik uang ngurusi peri terus itu jaya dolan nah wis ngene lagi yo wis jam wis sore guys jamnya cepet mbiyene yo sampai ora iso ngarano wah muni kenceng spontan mbok ape ngresiki lha wis disaponi ya wis dibakar mae selok mburi kene bakar ning kono ndelar ro bayem apik-apik aku nak ro bayem seneng ramban nek ro rambanan apik-apik kudu tak rambani ya guys ora ndelok mau ning mburi ngene Mas Pur nek
Apa ayo pengen kerja gak mau tahu lebih rumah mau gak tahu bisa ya orang aku gimana kok jenis ini belarake di ketok emaknya ben gak ninggalin yang rotok padang kono diresiki kono bah ini di bah Mbak sabun nggih kena gue tingkep bah sudah lapone mbah koyok krungu suarane Peri tapi gak Peri kecel koyok kebayang-bayang mbah guys gaweane tara yo ngonten yo dadine yo wis apa ae kegiatan lho dadi tenane ngomong kenal lho kok krungu suarane HP ini bukan di cas ditinggal sendal kan gak sendal mang gak nggak sendal mang dolan gak pakai sandal udah mantap ya dolan naik mau sampai tak bela bener dolan wae mangan adus ora mulai ora mangan adus aduh golek iya mau mulai telepon mau mulai akhirnya lesu dari yang mulai dolan naik kok gak kerasa nang omah ini randu nang omah ae mereka di batur nah ini kan baturnya akeh guys jadi ini wis kudu dolan ae karo kanca-kancane terus nek apa neh iki guys gaweane yo ngene iki yo Mbak Isma pemirsa esuk masak sing gawean omah kok awan leren istirahat duk sore acakne nek awake enteng matan beduk iki sakal duwe tema langsung budal ngono yo yo soalnya konten itu kita gak menentu umpama enek tema sing kirane langsung budal ya sakal budal tapi nek kadang duwe jauh-jauh hari tema iki ngono yo mesti pikiran sampai suwe malah gak sido pemirsa malah iki waya apa padha upatan apa ki terone sapi ngono lho nek lontong ya umpat dadi blarake padha di makni terus bati Mbak Linda mang jalu terus diketok make misah padang dalanan awan ketok pemirsa nek nggo apa-apa ya propone stante lho ya wis pemirsa Mbak Isma nanti leren gombali solone cek teles wong yo cek panas kira-kira mendung ndak nyeblok ndek mendung kuweteng langsung nyeblok udan deres pemirsa nek sore emang deres tenan udane campur angin ki ketoke padang kok nek engko mesti dadakan langsung mendung udan mendung cek mlaku kene tapi ki panas kok untuk hari ini mah gak metu ya ngontene ngomah apa eneke dikonten mbek leren aduh patuk pirang-pirang dina iki patuk terus sampe ngewek jeruk sambel kuwi tak kei kecap gorokan ini rasanya kayak neyeng guys emang apa suwe kok sore ngono adem-ademan disaponi mbek diobong wis mak nek ngarit malah mak iki wonge ra iso tan kudune ndang gage ngono sakal dundang cek beduk maksudnya sekitar jam 1 ngono pemirsa kok nek jam 3 kan adem sedangkan kedine nek udan nek diobong wis dikelompokno gak aku yo gak arep nek wis dikelompokno rencanane ya tak saponi ya wis ngono pemirsa wah kurang durasine ora gak roh cuma gak tak delok ya roh bayem koyo roh mol-molan koyo roh daging rasane seneng aku ning tak oseng opo nek sore iki nek oseng ngono kuwi bayem iki biasa malah kuwi koyo jamur guys timbang kangkung enak bayem dong telo ki enak aku gak rewel ngene iki mang yo masak yo wis
masak bari pengen ndok dadak ndok mie ngono. Pengen bihun lho, enak putih sing pedes cepusi lombok. Mantep. Kapan-kapan diagendakan. Delok engko sampe poso, guys, bodoh. Nek ngene iki wis ape tahun baru sih. Tahun baruan ki sama iki. Sepi nek ngene iki ra duwe kritikan kan duwe apa-apa. Kupingku ki kelebon banyu sindik iki lho rasane iki koyo ejek budek gak krungu, guys. Banyune ora metu padahal tak kei banyu neh ditokno. Jek ngono iki, guys. Pas renang lho kelebon. Terus dengkulku piring ki banyu kena keramik ya, dengkul ini kae. Oke, wis ngono pemirsa ya sepurane ya kontene Mbak Isma kali iki. Nek kleru-klerune tutukatane sing salah, sing kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Gimana wangi-wangi mae yo anu buritan. Arahanku soalé didine tak hobong kasur elek ku lho. Apa jenenge? Guling ra kanggo. Sampai dirubung tiba dirubung rayap gak ada tak diobong gombal-gombal amoh ya pemirsa. Sing jek apik tak golap tak adisak. Kena dinggolap nek udan terocong nggo keset ngono kuwi. Golap apa-apa iki wis tak tokno pas udan kae ngotokno 3 4 golap. Wong lapahe pirang-pirang dadi sitok ning sak ngono ringkes wis resik. Gak mblungkro gak ning dhuwur kasur kabeh kasure kena nggo turu digelar. Ngono. Ya wis pemirsa, terima kasih pokoknya bolak-balik wis selalu support Mbak Deni, Mbak Isma, semangat saran masukan wis ditonton terus ikan wis gak di-skip. Sepurane ya pemirsa sing akeh pokoknya yo ngene iki nek makene salah Mbak Isma. Yo mek ning omah nunggu warung ngono sing tuku-tuku kan ngono ae. Dadi gak nganggur gak tak konten iki mau sing tuku sabun nek tuku apa kadang mungkin Mbak Nur apa. Ngono pemirsa mak iki warung cilik-cilikan yang cek laris enek sing tuku maksudnya rokok LPG galon apa ya cek enek sing tuku sabun-sabun ngono kuwi pemirsa bumbu-bumbu Royco apa ngono kuwi ijek dadi nek ngaret kok enek kuwi ae mbek omah mbek warunge ngilangi sithik-sithik mae nek matan iki yo biasanya yo aku sing ngapone mburi tapi gak tak konten guys ngentasi gombale nek udan aku sing ning omah ngono kan aku yo ngonten metu ngeke yo mae sing ngentasi entena kita aku mbek mak iki sayuk wis koyo apa anak ambek ibuke dhewe wis gak koyo mantu gak wis koyo mak dhewe dadi nek panganan apa yo mak kadang teri nggo putune koyo wader kuwi sering dikeki nek pake mancing kesure wader gorengan embus yo dikeki ketang pirang iji putune iki tetep eling ki mangesop yo dikeki putune aku ngose ngopo yo genten mak mangan njaluk maksudnya ngono biasa aku kadang loro gak tangi yo isah-isahno aku nek randu yo disapokno kadang genten makane aku nek mak opo kuwi tak iwangi si buritan nyapu tak obong kuwi ngono guys saling ngerti lah kok mek bayem mbah ya selak udan terus kadang mungkin nek aku enek yo kayak sithik padahal mak enek yo ngono ki adol pitik yo eling ora aku sing dikeki tapi putune ora putu kene tok putu kono anake Mas Edi sing apa Mbak Dian sing saiki ya padha ae sangu apa selalu padha guys wong putune yo orang gue kene ngekei putu makanya aku nek enek rezeki luwih yo tak kei ora mau mbok kono mbok kene iki yo budaya mboke ngono lho aku ora tak beda-bedakno ono sakmene bangsa mangan terkadang wong tua aku dhewe sing aku terlalu gak patek nek ning kene sing cedhak malah sering dikei sing adoh ki rono tok ngekei mbok digawakno apa makane koyo ibuku ki yo koyo kene-kene nek aku pengen randu yo ngono
padha kaya maknya kayak kerupuk kayak semangka bahkan yo kayak apa makni Mbak Deni ngono kuwi yo sering kayak apa dadi nek aku kok kono yo mesti ora ketang gewekno jajan ora mondro cara mau hotel kok menyok duwene menyok ya pemirsa ra iso tuku apa-apa ning kono kan ora roh dhewe gawean angel wong tani ora mergawe ngono lho eneke menyok ya wis digawe menyok gawe gaplek ndik ini sak resek malah pake njalukne kon kokno kapan ronone doyan seneng ngono nek pirang-pirang sak nek adol yo didol ning ulung ngono oleh entuk dhuwit ya nek adol-adol ngono kuwi pemirsa aku ki pokoknya aku gak tahu beda-bedanya antara kono mbek kene kabeh padha bagiku Ini barang aku lho konten kok ngecepres dhewe iku ki randa rene-rene laren WA aku ngono mangkel harus laren WA ndang rene iki lho ndang oseng kalau gowo makanya kata lebon kulkas nek lepek lho aku ki cerita sambat neh curhat tapi pemirsa sih ngomong dhewe mek pemirsa dek mangan guys lagi mencungul lho waduh peteng dhewe iki mah gak tapi ngomong kadang ngono dhewe ngono tenang wis koyo gondrek cerita lha yo mrekenek lho aku ki ambek mak iki sebagai kan koyo mboke dhewe ora koyo mantu ambek basa-basa ngono lho gak kritik ora ya ora kakan pencitraan wis los apa eneke iya kadang kan enek Mbak wong sing tapi ning gurine anu ruwet aku ki wis tak anggap mbokku dhewe ya wis ngene iki apa eneke aku ngono ya ora tau tak beda-bedakno seh kono seh kene gak tau aku malah nek enek akeh luweh yo sing cedak koyo ngene iki aku edek mae ngene iki mbok jangan opo enak ra enak masak opo aku iki selalu mak yo ngono yo ora dhewe yang sore mancing water yo dikeki ngubur gorengan opo yo dikeki ngono lho dadi genten pemirsa soal gawean ki yo ngono terkadang enek lho marotua mbek mantu soal gaweane menyandak maksudnya ngono heeh gak peduli ngono ki yo enek pemirsa wong iki udah cerita ngono ki yo dene matan aku ki ning kene iki merayu padahal yo suwe pirang puluh tahun aku ning kene iki kurang enek puluhan umure peri piye yo bayi telu gorene sampai saiki peri 7 tahun kelas SD kuwi dadi yo wis ngono dadi nek gawean apa ae yo wis nek matan yo ora bedino terus tak konten ngilangi wong tuwek ngono ki yo den yo ora perlu terus didodono ngono masih inggris kan bang mas iya mak kok tak saponane ngono aku terus sak siutan kebacut turu penak yo nek turu lah yo pinuk sak siut ngono ngono sih ngene turu ya Allah lah konten kurang tak upload ngono tapi wis di-upload cuma pikiran ki men konten ae ning jero nek gombal ae gombal enggak wah ya Allah gombalku lagi baru udan aduh iya mata ngono tadi turu awan ki gak tenang sing asli tenang kok nek bar magrib dadi kuancing dan turu kalau ngono nek awan ki nek matamu cek nek wong butuh-butuh ditutup ngono ben awan tapi buntu iya tutup heeh gelas ini kurang akeh lah piye aku mana taman kono lor anting-anting ku ndi Den ilangi Den aduh ilang nang ndi pas sampe aku aduh ilang gak pasal ngaco nek ilang tidak tahu ilang kamar paling lah mau bareng sing guritan tuh wong guri pacar nang kono iya wis mumet yo mbok piro kuwi watak kerak ketok nanti blur wisan konjuk aku udah ketok 10 berapa gak ngene 18 ya yo biur 18 anak selipure gurine ketok wis guys kesel kok mau ngecupur sae mendino kok kon nganu kok cuma ngisut konten loro rek nek iya mbak aku lagi siji ora roh nek eneke kono ndek ngewek ora roh pacar nisan kakasku wis ngono sepurane nek perune tak tutup ae kontene 18 lebih
Cek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endi? Kayak asu. Nenek ning